مرحبا يا رسول الله، مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا حبيب الله. طالع البدر علينا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh pinisepuh ingkang tansah kita mulyakaken, hadirin, hadirah, tamu undangan
ugi pengarak kemanten utaminipun saking telatah kali Dawir Tulungagung ingkang tansah kita hormati ugi kemanten kekalih alhamdulillah panjenenganipun Mas Muhammad Abdul Hafid kalian Mbak Miratun Nikmah ingkang tansah berbahagia alhamdulillah wonten ing menika enjang kula saha panjenengan sedaya tasih kaparingan pinten-pinten rahmat nikmat taufik ugi hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula saha panjenengan sedaya tasih saged magempal wonten ing menika majelis wonten dalemipun sahibul bait panjenenganipun Bapak Sukiman sak keluarga kanthi kawontenan sehat wal afiah wasalamah. Salawat ugi salam monggo kula saha panjenengan sedaya aturaken dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaat utaminipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Para bapak para hadirin engkang kita mulyakaken wontenipun kawula matur wonten ing menika wekdal mboten sanes nggih menika membagi wontenipun acara ngunduh mantu saking panjenenganipun Bapak Sukiman sak keluarga wonten ing menika wekdal. Pilih acara ingkang sepindah nggih menika pembukaan. Acara ingkang angka kalih nggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Acara ingkang angka 3 sambutan-sambutan. Acara ingkang angka sekawan nggih punika penutup utawi doa. Kanthi punika monggo acara wonten ing menika enjang kita sesarengan awiti kanthi niat ingkang ikhlas ingkang lillahi taala. Mugi-mugi acara menika mangke saged berjalan lancar mboten wonten halangan setunggal punapa. Pikanto pendungo saking kula saha panjenengan sedaya sehingga kemanten kekalih estu-estu dipun tatosaken nggih menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitni wa dunya hatal akhirah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah matur nuwun kita aturaken menempati acara ingkang salajengipun nggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaasta dening salah setunggal pengarak saking kemanten saking kali Dawir Tulungagung dumateng salah setunggalipun wekdal saha panggenan kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَبَثَّ مِنْهُمَا
rijalan kathiran wa nisaa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahul Azim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Matur nuwun kita aturakan. Mugi-mugi saged maitai, saged barokai, utaminipun dumateng kematan kekalih. Sepindah malih mugi-mugi dipun tetesaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitini wa dunya hatal akhirah. Saderengipun kalajengaken dumateng acara ingkang salajengipun sumangga sedaya dedaharan punapa-punapa kemawon ingkang sampun kaaturaken dumateng panjenengan sedaya kula aturi dahar Pak Bu nggih. Monggo dipun telasaken mawon. Mengke lek ni telas insyaallah ditambahi malih nggih. Monggo. Monggo. Mas Kabit mambengi kono yaudan. Oh iya. Mambengi kene dhuwur sok. Alhamdulillah para bapak, para hadirin ugi hadirah ingkang kita mulyakaken kalajengaken acara ingkang salajengipun nggih menika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang angka pertama nggih menika atur pasrah saking pengarak kemanten saking Kalidawir Telungagung utahi saking perwakilan saking wali saking kemanten putri Mbak Mikrotun Nikmah dumateng salah setunggalipun ingkang kajibah wekdal saha panggenan kita haturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukron daiman dawaman bifadlillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'du subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala ta'ala fil qur'anil karim a'udhu billahi minas syaitanir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatil liqaumin yatafakkarun al ayah. Al mukarramun dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, kadang-kadang santri ingkang tansah satu huluring budi, para pepunden, para pini sepuh sesepuh ingkang hanggung masuti dumateng pepoyaning kautaman mliginipun keluarga agung panjenenganipun Bapak Sukiman darasan Ibu Nuriyah soho keluarga sedaya wonten ing laladan Kedawung Mojo Kediri. Para tamu Kakung Sumawana Putri inggih paraya agung trah ingkang hamba bridharma ingkang satu pantes sinudarsana mliginipun dumateng Sri Atmojo Penganten Sarimbinun inggih anak kula Mikrotun Nikmah kalian Bagus Muhammad Abdul Hafid ingkang enjing punika tasih dados gegununganing pawiwahan saha para bapak para ibu para rawuh ingkang satuhu bahagia mulya keparenga hambuka waraning suka wenganing wicara duaraning kandha nun inggih awit saking keparingipun Mbak Yu kula Nur Hidayati, Ibu Nur Hidayati, kula sederek muhayat ingkang meradoba kapet dan sinaroyo ingkang pari kedahan jejeri minangka sesulih pangombyong, sesulih keluarga saking Karang Talun Kalidawir Tulungagung. Kepareng matur sakderengipun sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken maneng kupujo miwah muji syukur dumateng resa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa nggih Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking lumintuning barokah saha rahmah satemah hamba Bardaya Pangaribo ingkang tumanduk dumateng kawula dasih kacina ing enjing ingkang kebak barokah punika nedeng nuju hari Selasa Senin Wage
Selasa binjing kesusu mantene. Senin Wage Surya kaping 3 Februari warsa 2020 kula dalah panjenengan sedaya taksih pinarengan pinanjang umur tansih pinaringan kawilujengan sehat lahir lan batin guyub lan rukun nepung pasedherekan Tulungagung kalian kita Kediri. Mugiyo pakempalan kita silaturahim guyub rukun mangayu bagyo ngunduh penganten tali darmo ing laladan kedawung mojo Kediri punika leres-leres nampini danipun Allah ingkang tundanipun barokah manfaat maslahah fidini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Para bapak para rawuh pangombyong pinanganten saking Karang Talun Kalidawir soho keluarga Bapak Sukiman Sagotra boten kata lompen sholawat soho salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun menika dados tepo palupining gesang soho ingkang sanget kita antu-antu pitulunganipun. Kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten bumi loko niki ngantos binjing wonten ing yaumil kiamah. Amin ya robbal alamin. Para bapak para rawuh mliginipun Bapak Sukiman dalasan ibu nggih awit saking keparengipun Mbak Yu kula Nur Hidayati ingkang sepisan ngaturaken matur suwun sanget dumateng pahormatan ingkang sampun kaparengaken dumateng kula sak keluarga kulo sak pangombyong saking Karang Talun Kalidawir ingkang sowan lumarak ngabian turun dalem menika ingkang setunggal mboten setunggal menika tasih sederek tasih dulur sedaya perlu kawuningan niki sedaya ingkang sowan ingkang mangayu bagyo nderek ngunduh pengantin menika saking mbah mbahipun keluarga ingkang ageng sanget duluripun mboten sedaya ingkang sowan Pak Sukiman saking Bani Sardi Yusuf Sardi saking panjenenganipun Mbah Yai Sayubi saking setunggal mboten setunggal mboten saged kula aturaken menika rawuh ning nggih mboten wonten ingkang dereng saged rawuh pramila kula sarombongan sak keluarga kanthi amanahipun Mbak Yu kula Nur Hidayati ingkang sepisan ngaturaken salam takzim kanthi salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dumateng Bapak Sukiman dalasan ibu mugiyo kawilujengan karaharjan katentreman tetep tumanduk kajiwa saha kasira dumateng Bapak Sukiman dalasan keluarga sedayanipun ingkang angka kalih kula sak keluarga saking Karang Talun Kalidawir hambuk bilih wonten solah bawah ingkang sarwa salah sarusiku ingkang sarwa kleru anggenipun nderekaken manten sarimbit kula namung nyadong lumuntur ing sih samudra pangsami ingkang saagengipun dumateng Bapak Sukiman dalasan keluarga sedaya wasing gati gati sing sedaya karana enget purwaning dumadi manunggaling tekad saha niat keluarga saking Karang Talun kula kapure hamasrahaken adhi kula anak kula mikrotun nikmah ingkang sepisan kula pasrahaken keluarga Bapak Sukiman dalasan keluarga sedaya masa borong dumateng keluarga mriki anggenipun kula wentah anak kula ingkang tasik sepisan iki badhe omah-omah tasik sepisan iki badhe mbangun bale wisma mugi-mugi kanthi samangke wonten dalem mriki mugi dipun dadosaken dados putranipun piyambak senajan to status e putra mantu mugi-mugi babakan agami babakan bangun bale wisma dipun paringi panggula wentah ingkang sak sae-saenipun. Para bapak, para rawuh ingkang minulya ingkang pungkasan saderengipun kula nyuwun pamit saking Kediri ngantos Tulungagung
kula nyuwun tambahipun donga pangestu dulur-dulur saking Mojo Kediri. Mugi-mugi anak kula nikmah wonten dalam mriki nggih kraos. Kira-kira krasa neng ndi, Nduk? Beh, ngoyo ini. Neng kene ya krasa, neng kene alami niku wau mriku. Parkire rodok tuwebih niku wau. Ning ya kan damel refreshing jogging niku wau nggih. Mugi-mugi kanthi mugi-mugi anak kula nggih kraos teng mriki. Teng Karang Talun ya krasan katek mengke pripun kraose nyuwun tambahing donga restu dulur-dulur saking Bapak Sukiman. Mugi-mugi anak kula wonten dalam mriki sageta kraos, sageta mbangun bali wisma ingkang sak sae-saenipun ing pungkasan sageta manggihaken katentreman bagyo mulya ingkang senedya murih Basuki ing sarwa kahesti saha enggal antuk talining brayat, tegese enggal antuk taling brayat wujudipun pracima ingkang wujudipun tata jalma ingkang minangka rerengganing bali wisma, tegese enggal dipun paringi putra. Putra ya putri sing saleh waso lihah. Dindangne apa rada dicepetne apa rada alon-alon, Nduk? Alon-alon. Wah, lagune alon-alon Pak Muhayat ora usah kesusu. Ning lek cara wong tuwa, Nduk. Cara wong tuwa niku duwe mantu niku lek cara Karang Talun dunjet eneng ilo-ilone. Ngapunten saking Mojo Kediri. Ilolane Karang Talun niku menawi wong tuwa gadah mantu niku ilolane pun ngeten. Omah katon sumanak menawa ana ramene anak. Omah katon asri menawa ana tangising bayi. Mbah Kakung, Mbah Uti katon guyang-guyu menawa diompoli sang putu. Wah, berarti iki dundang nih jalan alon. Lagune sesuk ae niku. Tindang nih buat usah kabeh. Nggih, dados niki muga-muga anak kula, adik kula muga-muga anggenipun jejodohan ingkang dipun paringi putra ingkang soleh wa salihah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh mriginipun Bapa Sukiman dalasan keluarga ingkang pungkasan paripurnaning adicara ngunduh pengantin tali darma ing enjing siang kalanggan punika hambuk pilih wonten duno tunggap anggen kula matur. Kula namung nyuwun pangapunten ingkang saagengipun nyuwun tambeng donga pangestu mugiyo pamit kula saking dalem kedawung Mojo Kediri ngantos Karang Talun Kalidawir tansah manggihaken kawilujengan katentreman karaharjan wiwit wonten dalam mriki ngantos Kalidawir griyanipun sowang-sowang. Mekaten ingkang pungkasan billahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun ingkang tanpa upami kita haturaken dumateng panjenenganipun. Mugi-mugi estu beto barokah manfaat fitini wa dunya hatal akhirah utaminipun dumateng kemanten kekalih. Acara salat jengipun nggih menika atur panampi utai wakil saking panjenenganipun Pak Sukiman sak keluarga. Kanthi menika wonten ing menika wekdal insyaallah kula wakili piyambak ngoten Pak Bu nggih. Nah, dirangkep ngoten nggih. Tapi ya formalitase salam dhisik ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du, la haula wa la quwata illa billah. Al-mukarum para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kita mulyakaken, sedaya para rawuh saking Kalidawir Tulungagung ingkang tansah ugi kita mulyakaken, kemanten kekalih panjenenganipun Mas Muhammad Abdul Hafid kalian Mbak Mi'rotun Nikmah ingkang tansah berbahagia. Alhamdulillah alhamdulillah ugi alhamdulillah. Tenan kok ndek ingi ning kene udan dhuwures. Engko paling ya udan neh. Mbuh engko lek adem. Kira-kira adem ora ya? Lek adem kira-kira
sembuh. Bocah-bocah sing cek nek ngarep kae sing rebana kae ya cek ngowo. Lek Mas Kafit, sembuh. Mikrotun nikmah. Kira-kira artinya lak gak kleru kuwi kenikmatan yang menjadi-jadi. Kira-kira saya dinikmati mundak nikmat. Alhamdulillah. Ngomong apa tak kuwi mung sajane. Anu Pak Bu, padine niku gen rodok suwi. Panjenengan kan daleme tebih to. Mengki lek nek kene mak sedelut engko ya alah gong leren wis kon mulih neh. Rapi enak. Mboten napa-napa Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Para bapak, para hadirin engkang kita muliakan, kaula inggih matur minangkani wakil saking panjenenganipun Sahibul Bait panjenenganipun Pak Sukiman sak keluarga. Kanti menika engkang perlu kaula aturaken nggih menika sepindah matur nuwun engkang tanpa upami dipun aturaken dumateng panjenengan sedaya engkang sampun kersa karaya-raya nggih menika sowan wonten ing tengah alas kiwa tengene kebon. Ngapunten Pak Bu nggih. Kawontenanipun nggih namung mekaten punika. Panjenengan saking parkiran dumugi mriki mendaki nggih, mendaki kanthi menika mbok pilih nggih, mbok pilih. Wonten kira langkungipun saking arah punapa kemawon. Saking Pak Sukiman sak keluarga estu nyuwun agungipun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi kesaenan panjenengan sedaya wonten ing menika wekdal estu-estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kalau dipun ngendikaaken pilih panjenenganipun salah setunggalipun wakil sampun masrahaken saderengipun pasrah nggih menika atur salam dumateng panjenenganipun Pak Sukiman kanthi punika wonten ing menika wekdal kawula jalab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun malih nggih punika masrahaken ingkang putra kekalih dumateng keluarga Pak Sukiman umumipun nggih. Khususipun menika masrahaken Mbak Mikrotun Nikmah dumateng Mas Kafit. Kanti menika kanti ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kaula tampi mugi-mugi dipun sarengi ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga cocok kalian wonten ing ngajeng kanti panampi wonten ing menika wekdal estu-estu Mbak Mikrotun Nikmah wonten ing menika panggenan estu-estu saged membina rumah tangga kalian Mas Abdul Hafid kanti sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Salajengipun para bapak para hadirin ingkang minulya mbok pilih anggenipun Pak Sukiman sak keluarga anggenipun cawis pahormatan dumateng panjenengan sedaya sajak kirang mekenani kirang resepaken panggalih panjenengan sedaya estu-estu kawula sak keluarga nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Para bapak para hadirin ingkang kita mulyakaken, wong membentuk rumah tangga niku pancen perlu nggih menika dasar-dasar ingkang kuat. Kaya kula sedaya panjenengan sedaya lek mbangun omah kuwi ya perlu diarani nggih menika pondasi. Nggih. Pondasi ini kuat insyaallah mengke bangunane ya kuat. Tapi lek panjenengan sedaya niku mengke mek gawe pondasi tok. Kai watu, kai beton, kai semen, kai luluh kuwi pondasine. Tapi panjenengan sedaya ogak duwe niat sing kuat untuk membangun niku mengke bangunan rumah tangga mboten badhe terwujud. Leres Pak Bu nggih. Nah, kanthi menika mumpung kula mewakili Pak Sukiman niki nitip pesen dumateng Mas Abdul Kapit kalian Mbak Mikrotun Nikmah. Wong omah-omah kuwi bener sampean saiki saling mencintai niku alhamdulillah niku pondasi utama. Terus bener eneh panjenengan duweni keimanan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku nggih pondasi ugi. Panjenengan gelem nyambut gawe kuwi ya termasuk modal utama. Tapi ingkang langkung utama malih panjenengan kekalih kudu duweni rasa
sing tenanan untuk membangun. Ingat, membangun. Ojo mek agak-agakan tok, ojo mek lekas-lekasane tok. Mengingat sebuah rumah tangga niku awit sakniki ngantos binjing, ngantos yaumul kiamah, ngantos akhirat bila perlu. Okay. Jadi bangunan engkang kokoh dalam sebuah rumah tangga niku sangat dipun betahaken wonten ing hal puniko. Kanti meniko garis bawah, okay. Engkang paling inti wonten ing menika wekdal nggih menika keinginan yang sungguh-sungguh untuk membangun rumah tangga. Kanten nekne mboten sungguh-sungguh punya keinginan untuk membangun, mengke nek tengah dalan penake omong arepe bangun tembok sak sen gitu, mengko ketara angin iso kebur, iso ambruk. Pemeneh panjenengan atape mek digawe sangka godhong klopo wi teple gitu, kebur gitu. Kuwi lek gak tenanan. Ganti menika kula selaku wakil saking Pak Sukiman sak keluarga wonten ing menika wekdal wanti-wanti sanget, nggih. Enekno ning atine sampean cah loro kuwi keinginan yang sangat, yang sungguh-sungguh untuk membangun rumah tangga, untuk membangun rumah tangga. Supaya wonten ing tembe keluargane sampean kuwi estu-estu dadi keluarga ingkang kokoh, keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah fiddini waddunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para hadirin ingkang minulya, kintenipun kawula niki pun rodok kekadahan selaku sahibul bait nggih. Mbok bilih wonten kirang langkungipun saking kawula matur estu kawula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Sak paripurnanipun acara menika mangke mbok bilih panjenengan ngersakaken badhe nyipeng wonten ing dalemipun Pak Sukiman kawula sak keluarga nyumanggaaken. Monggo Pak Bu nggih. Nah niki mengke lekne mboten cekap teng dalem mriki mengke teng dalam wingking mriku. Lek mboten cekap teng mriku mengke teng dalam ngajeng, ngoten nggih. Lho, apa ya arep nginep kabeh? Lho tenanan to? Pak Man. Liwete ditambahi. Mbok pilih panjenengan ngersakaken kundur estu kawula sak keluarga namung saged ndongaaken mboten saged maringi punapa-punapa, mugi-mugi sakundur panjenengan beto kesaenan, beto kemanfaatan, beto barokah manfaat fitini wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Kanti menika para bapak, para hadirin ingkang minulya, monggo kita sami sesarengan donga lan nyuwun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi niatan ingkang sae utaminipun niat saking Mas Hafid kalian Mbak siapa? Aku kita kok Mas Kapit. Ayo. Oh, menik-menik. Mi'rotun nikmah. Mugi-mugi pinaringita saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun tetesaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dipun paringi putra putri ingkang soleh solehah, dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah, barokah fitni wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi nama yukafu mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bahili jalali wa sihgal karim wa antimi sultanik. Allahumma ufir lana dunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana sahiro. Allahumma ufir lana dunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana sahiro. Allahumma ufir lana dunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana sahiro. Allahumma salli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdilana biha jami'il hajat, wa tutahiruna biha min jami'i sayyiat, wa tarfa'una biha ala darajat,
wa tuballighu nabiyya aqsal hayati min jam'il khairati fil hayati wa ba'dal mamas. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma ya Allah panjenengan tetosaken Mas Abdul Hafid kalian Mbak Mi'ratun Nikmah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra putrinipun soleh solehah, rezekinipun kathah halal barokah, panjenenganipun kekalih-kalihipun dipun tetosaken sakinah mawaddah warahmah fitini wa dunya hatta akhirah. Amin amin Allahumma amin. Allahumma hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah para bapak para hadirin ingkang minulya kawula wonten ing menika wekdal ngrangkep acara kuwatah sanget nggih mbok bilih estu-estu sepindah malih wonten kilangkungipun saking arah punapa kemawon nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiru qawli hadza ihdinas siratal mustaqim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.